Yo. Aku sedulur seniman sing ana ning Junti. Siapa Je? Kang Jairin. Ayayan. Ayaya. Belasakan ya. Ya priwe sih Bapak Aka. Ya dimaklumi baik. Itu saking kula ngerebut cintane wong siji. Apa sih? Senajan buktine ora bisa nok nopi umpama cinta nok nopi bisa dicegah nok nopi perasaan ora beda pira nok nopi sing Taiwan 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 nok nopi mungkin wis terlanjur kula demen kene kanggo Mama Aska wong porot senajan buktine nok Mama Aska batin wong porot Mama Aska nok nopi sing duwe janji setia cinta bisa dicegah Mama Aska nok emprit pit nok pit pira nok pit nok empit nok empit nok empit nok empit yang dari Taiwan nok empit nok Mama empit Aska nok empit sing nok duwe empit janji nok setia empit nok wong empit porot nok empit nok empit nok empit maning nok empit bi ini Yayang bi sebelah kono Yayang ke sebelah kana Yayang artis kita Dede Joya Dede Joya Dede Joya Dede Joya Dede Joya aja parak-parak aja sampean memen parak-parakku dicium ning Yayang Dede Joya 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 kakak kula pengen kesandim Dede Joya Dede Joya senajan ora dikawin Dede Joya kamu kula rasane prihatin nok yaya gampang nangis nok yaya sayang nok yaya kegawa kabeh nok yaya lamun cinta bisa diukur nok yaya sing paling imut-imut nok empit paling cantik nok empit kami pelan sifatnya wong wadon nok yaya gampang nangis lan gampang ketua nok yaya wong demen turu galakon nok yaya wis terlanjur Mama Kacung Ibu Dede Arga batin rasa hancur Ibu Dede Arga umpama cinta Ibu Dede Arga bisa dicegah Ibu Dede Arga sing paling sayang Ibu Dede Arga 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 Ibu Dede
Dede Arga, Ibu Dede Arga. Kanggo Mame Aska. Mas Templak, templak, tempang, Mas Tempang, Mas Tempang, Mas Tempang, Mas Tempang, Mas Tempang, Mas Tempang maning, Mas Tempang maning, Mimi Amira, Mas Tempang, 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 Mas Tempang. Yaya, Amira, Nok Amel, Nok Amel, kakak, kanggo Mimi Amira. kesan Mimi Amira sing Nok paling emak Amel, saya. Mimi Amira, Mimi Amira, Mimi Amira sing paling sayang. Mimi Amira, dan kula Nok Amel, resane prihatin Nok Amel, Nok Amel. kanggo Mimi Wong Amira. loro anak ikatan Mama Aska. Wong porot ayahe sing duwe janji setia. awa, ayahe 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 awa. Lamun cinta bisa diukur, emoh kang kene bantu, kang kula sipate wong wadon. Apa sih Nok? Gampang nangis dan gampang ketuwon, angdani salsa, angdani pengen kelakon, angdani salsa, angdani salsa. Kudu saking kula rebut cintane angdani salsa, angdani salsa sayang, angdani salsa eman, angdani salsa. Umpama cinta angdani bisa dicegah, perasaan ora beda pira. Angdani salsa, angdani salsa, angdani salsa, angdani salsa.